Wis garing, Jay. Nih mau pulang ke mana, Bos? Purwokerto. Bukan. Purwosari. Ini juragan apa, Mas? Juragan Empang. Apa, Dan? Juragan apa iki? Juragan Empang. Buat apa ketoprak gumur? Sen, emang gak licen. Bayor. Munggah tok pun bayor. Bukan dubur, Bung. Oh iya. Pir telam juli sama. Nek ngono ya, Jen. Ngono tuh gedung. Kok disit kon. Apa nih? Baterai. Baterainya kayak ring bunuh meja, Bung. Di titol. Kono cecane wis gun. Wis kuwi nang tas. Nang tas cak dung. Ya. Masih baterai di de, baterai. Oh, gun, baterai. Wis. Urung-urung we. Harus ya, Mas. Baterai ya baterai. Iya larang kok ngutrik sapa iki. Ora mau nang meja ngene dong-dong mbek tekan nang meja, Mas. Wis mau mbek nang kali. Mau nang meja ngene meja wau dong-dong mbek tekan yo. Meja sing njenengan jagung. Wis tinggal bae kene yo. Aja larang ku. Iya kok dong. Iya. Iya. Ini food. Jerone. Taruh tengah meter aben semua. Lurus. Lurus. Oh, eh, bob. Lurus, kiri. Maju maning. Tarik apa kiri? Maju. Ayo, bales. Lurus, di sini supir ambulan malah. Lurus. Kanan. Oh iya. Lurus. Lurus, boy. Kiri. Ajo. Kiri, yo tepo. Teko kiri. Karo baterai ini kon. Oh. Polisi mau masuk ya. Mana sih ngomong? Ada baterainya bisa, Mas? Iya. Padam nih. Pelara. Terus. Kegiatan. Orang-orang bayar. Kok tipu nggak sih? Tipu. Untuk tadi. Halo. Lah yang komandannya nang ngarep. Ora apa-apa, pakai tuwa to wajib. Ki mari kana mari iki. Lah kan tutur nang pelange kae. Ngetan. Wah, dhuwur kae. Surae dhuwur. Ngalor. Ngalor. Sing dewek kae aja bal-balan nang kana ya. Iya sih sok apera. Iya, sok apera. Bapak kan MB. Barokah. Kecengkang. Salam Bapak. Dari Pak Sastri. Salam Pak. Lurus terus. Salam olahraga sehat. Sehat silaturahmi terus sehat. Ringan. Murah meriah. Ekon potongannya jonek kon. Salam Pak. Nih suruh ini sudah catat rekam Bro Sari. Channel.